menika sampun wancinipun sahur. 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 Imsak. Imsak. Gak entuk mangan. Oleh mangan. Nek wis imsak gak entuk mangan. Paham? Wis imsak. Imsak to. Ya, bar kuwi poso sedina. Lah kok mari ngono nek magrib. Wes. Batalne poso sik. Allahumma laka sumtu Babika Babika amantu wa ya afdal birahmatika ya arham. apik. Enak ya? Enak. Telung dinoan mok lebon banyu tok. Apa Ibadah diniat ibadah amal kesaenan. Magrib mari ngono magriban. Magrib Mari ngono isaan. bisa Mas. Terawih Terus terus jam 2. jam 2 tok-tek. Sahur, sahur. Monggo bapak-bapak ibu-ibu kula aturi sahur. Sak menika pun wancine sahur. Sahur, sahur. Imsak. Wes ora oleh. Imsak ora oleh mangan. Imsak ora entuk mangan. bisa karepmu ora. Dosa lho weh, dosa lho weh. Model saking Ngayogyakarta. Eko Dwi Triyono. Kalian Mbak Lili. Sopo jenenge? Lili Nur Indayati. Nur Indayati. Mugi-mugi asal donga panjenengan sedaya mugi-mugi mantan kekalih mboten enten alangan sawiji napa muga-muga sedaya ingkang para rawuh muga-muga kakang rezekine ingkang dalan kinurmane sedayanipun. Nggih. Mugi-mugi kesengit-sengan para rawuh sedaya para bakul-bakul cilok bakul permen sedayane muga-muga mantan kekalih anggene nikahan mboten wonten alangan setunggal punapa dadi keluarga ingkang sawada mawi kirawadon sedayanipun. Kanthi kesengit-sengan kang daya ingkang bawur sedaya Sidomulyo, dana Sidomulyo bintang tasik dangu, ngambeni desanya desa Sidoarjo. Danya Sidoarjo bintang danya Karang Atas, bintang Cekulian suwi. Akhirnya terus boten sido mampir wonten suka sedayanipun. Nggih. Lomo wes kan burung-burung di atas laut Pakde. Ayo terus Pakde. Ayo goyang Pakde. Suale melorot Pakde. Nyapa lho awakmu kok iso nesu karo wong joget. Yo kapok wis. Di musik Pak Deno ya lho. Ini terus. Joget. Hei, sengandek Pakde. Hei, lene musike Pakde. Oh, kupinge kakan delok sondorek gitu. Lah musike mandek kok kene guser terus. Saking senenge tak nyanyekno aku. Dene ora mung. Nyapa? Sadurunge nyanyi sing penak. Kuwi uluk salam sik. Karepku ki uluk salam sik ngobrol sing enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah le bengi iki awake dhewe ning kene peresmian Masjid Anur Rahmah. Peresmian masjid. Anur Rahmah. Peresmian masjid piye? Lah pene Iki ngomong acarane iki sedekah bumi. Iso kene iki lho wacanan iki lho acara tasakuran pernikahan Mbak Lili Nur Indrayanti kalian Eko DTO. Kota DTO Duit tentu ora ono. Pak Eko Dwi Triyono. Dwi Triyono. Iki engko wis genah le. Genah piye? Lucu model piye ora bayaran iki. Kok iso lho, Pak? Lah kok iso piye wong Eko iki melok campur sari guyon maton iki buat sebagian kanan dhewe iki kok dhewe sing bolak-balik kleru. Ben ngibot luput ya iki tok. Lagi metu lagu nek. Ya tapi ora apa-apa. Saking sregepe Pak Eko. Iki dulur-dulur kanca-kanca ki rene iki. Paham ora? Menghibur tangga-tanggane Mas Eko. Masa yo mantenan ra nek apa-apane. Iki kok Pak Eko, kanca-kanca wis ngomong pokoke dina iki beceke yo ngene iki tok. Dadi kowe lek ngomongne amplop iki ora nggowo bocah-bocah. Aja arep-arep. Aja arep-arep engko lak rene aku becek moh. Ya men. Tapi iki jene dulure dhewe mosok awak dhewe ra becek. Ya lha ngene iki lho becek pe piro lha ngene iki 50 juta mesti luweh kok. Duwe nyiku nggih bayar ngene iki. Paling tidak awak dhewe iki silaturahmi karo Pak Eko, menyambung silaturahmi saya mraketke tali kekadangan, tali persaudaraan. Nyambung iki lak mulih nggo dhuwit iki kok mulih lho api-api paling nggo salak. Karo kopi.
Ora kowe. Dadi wis bengi iki sementing hibur masyarakat kene seneng. Iki lho, urung tentu lho, urung karuan. Rong karuan piye? Lurah iso nanggap urung karuan iki. Nggih, nggih. Jenengan mangke lek ditanggapne ngeten iki kare Pak Lurah remen apa mboten? Saestu remen apa mboten? Seneng. Sik op, rah rungokno tulung rah, engko DP-nen kok lak. Iki lurah kan ngono. Ya dipikir lah. Ya dipikir lah. Nah, mulai iki kok langsung panjer ya. Panjer-panjer apa kok rumangsaku. Sing penting iki didongakne sehat kabeh sing hadir bengi iki. Amin. Tak dongakne sehat sedayanipun. Rezekine barokah. Amin. Lancar duwite. Amin. Pegawene yo lancar gangsal. Nak perlu kopine, kene kan wilayah kopi. Kopi. Sak kopi, sak wit kopi didongakne iso panenan sok tahun ngarep 3 ton. Apa yo mungkin? Lara mungkin ora usah mbok amini. Tapi mbok menawa lho, Pak. Lah iya. Kopine terus dadi gluwedi sak glugu-glugu ngono kae. Wah, ya lah kopi sak glugu lah cangkem sepiro mangan kopi. Loh, Selepe ora gegeden. dengan perkembangan zaman sapa ngerti lho, kemajuan pertanian ning desa kene, wit kopi iso sak padha glugu, wohe sak klopo-klopo. Wah, malah gilani tem. Lah wit sak klopo-klopo iki terus selepane sepiro? Loh, selepane yo sak masjid. Selepane sak masjid. Ya tapi ngomongi kopi. Ngomong nih kok, Kopi kan regane saiki lek ora salah 75. awakmu kok apal, Lah Mas? aku bakul beras kowe bakul aku kuwi ya Mas aku. Lah yo pabrike ning omahmu. Ning omah dadi saiki kopi sudah 5 didongakne sesuk tahun ngarep kopi iso 1,5 juta. Mundake larang ira. Kuwi 1,5 juta kuwi dipitung sekitar 2 kintal. Rumah saku lek sekilone. Ya ora pokoke didongakne sing apik-apik. Amin, muga-muga barokah kabeh sing ning kene Martene ya kabeh. didongakne. Ah, Mbak Lili karo wonge lak putih. Mas Eko, tak delok Mas saiki. Eko ireng. Muga-muga ora dadi blunteng anake Sumber. Anake yo tetep nurun mboke no sok ben. Ya ora, biasa anake nurun lah bapak. Yo nurun mboke, bapake kaya ngono lho, Pak. Lah anakmu nurun sapa? Berarti nurun mboke anakmu. Yo gak bojoku ireng, aku ireng. Lah, terus anak-anak semut to? Semut ireng. Dadi kan anakmu kan guilak ngono. Aku yo gumun, Mak. Ya nyapa? Bojoku ireng, aku ireng, anakku kok iso putih kuwi. Lah, mesti bojomu kuwi ketoke tanggamu putih-putih. Bojoku rambat ngono ya. Wapuk. Lah saiki lah kowe ireng, bojomu ireng, anak putih, mesti tanggamu putih-putih. Ora. Kowe duwe tangga Cina apa ora? Enek. Lah, kuwi perlu didelok kuwi. Bojomu sering dolan rono apa ora? Ya dolan. Lah, wis genah. nek blonjo mesti rono. Dok, berarti lah kowe lak anu kei bojomu pira? Bunulan. Aku maine bojoku paling ora ya ming 350. 350 sak wulan. Listrike ndelek mbokmu ya apa piye wong wedok kene. Wong wedok ki ndak-ndake sak wulan iki ana 5 juta. Lah boros. Boros wong wedok 5 juta boros. Layak bojomu buluk terus. Lho wis nganggo perawatan lho Pak bojoku iki. Endi? Paling tidak ya kaya garwane Pak Eko, kaya Mbak Mbak Lili. Lili. Ha. Heeh, perawatan tubuh, perawatan kulit. Endi yang kulite beku isik no bojomu? Lah kuwi wis tak tukono krim lho Pak. Krim apa? Pagi, siang, malam, esok nganggo krim pagi, awan nganggo krim siang, bengi nganggo krim malam. Lah kok isih bekisik bareng tak selidiki. Piye? Jebule ora krim pagi, siang, malam. Apa? Krim subuh. Oh, layak bojomu ajae magrib. Dadi beda le, beda tak omongi. Kowe lan kei bojomu, pokoke lak wong wedok-wedok kene iki delok sing ayu-ayu ngene iki. Mesti sing lanang kuwi mikir sing wedok. Itu lah ora percaya. Sing ayu-ayu. Tapi anake akeh kei wong ayu-ayu to kene iki. Mesti sing lanang kuwi mesti mikirne bojone. Sing lanang mikirne bojone dadi entuk kaya pira ae. Plek dikene sing wedok kabeh. Lah, wong lanang kuwi gampang stroke nek ngono kuwi. Bocah iki ngomongi ngeyel bocah iki. Lah wong lanang kok duit pira-pira duwene bojone wong lanang pekok ngono. Lah kowe saiki, kowe lak ngene iki nyambut gawe ngono kuwi umpamane lagi kan Umpama- nyambut Umpama saiki. heeh, umpama saiki. Ora entek duwike lah saiki. Oh ya gak mungkin. Iku wis belas iki. Iki kosong. Aku mlebune mau digawe kerupuk. Rekor. Digawe kerupuk karo Nogosari. Mulane aku ora mlebu. Nang jero aku ngerti nek enek kerupuk tok, ngene aku melu mangan kerupuk awakku wis enteng mulih-mulih malah ngleyang lho. Tapi nuwun sewu, kula becek-becek delon panganane. Dicucukne.
Ditutukne piye? Iki lah panganane apa? Becek ku yo ikhlas. Panganane iki apa? Kerupuk. Kerupuk. Terus liyane apa? Nogosari. Nogosari. Gedang goreng gelek papat. Gedang goreng kowe tak hitung. Kata kamu carry ya ta. Ya mbok pokoke mbok iki jane kok ora nek liyane. Gedang goreng papat, nogosari 10. Lah ya banyu ning teko. Kuwi ditung lak 500-an berarti piro? Wis cocokno ning kono anae. Bek, Ya iya no, becek iku dune perhitungan, ora perhitungan. Wah, bosok kowe. becek itu adalah tanda kita sebagai wong Indonesia, wong Jawa khususnya wong Blitar, Blitar, Malang dan sekitarnya. Becek kuwi nganti keikhlasan, Mas. Ikhlas jengkolmu biasa ditulis kok. Mulai rambalik padha ya gembreneng kok. Piye to kuwi? Kok ditulis tulisan? Percaya kowe. Tulisan piye? Aku ndekne gene Nur lho becek 10 kilo. Lah kok balike mung 5 kilo jane Nur iki kleru apa ora? Kuwi biasa. Masa ngono kuwi? Alah ora percaya, tekono. Ning kene ya padha, Bu. Ya ora. Sing padha wong wedok padha. Berarti ketularan gonamu. Tularan apa ya ketularan nggon kene iki nggon kuwi. Maju ning ngarep nembang sing apik. Nyapuk. Alah nembang lah. Iki dusun Sidoarjo, Sidomulyo, Silorejo. Paham ora? Guyon maton iki kene iki wis ping piro? Ya gak bisa iki. Lah ngono lek mun nang koi driji iki lho. Sepisan gratis. Oh, aduh. Aduh. Lah, awakmu kan bar kok kulon. Iya, Pak. Bar lagi mulai kemproh. Apa Kemproh. Mulai iki lho. Mulai Umroh ya kemproh. Lah yo mulai umroh. Hmm. Ngene iki niati ngibadah. Awakmu sing sering kondo ning aku lho. Le, pokoke piye-piye ae keadaane niatono ngibadah. Iya ngibadah ngibadah. Esuk lho poso dagelan meneng ning omah. Nganggur metekur. Tapi kan setidaknya kita mempunyai amal baik, amal jariah. Jadi awak dhewe nyeneng ning wong liya kuwi kelebu amal apik. Ya lek nyeneng Untuk pahala. Ya lek nyeneng awake dhewe ki awake dhewe seneng lah lek mulai seneng ora bosok. Kok rumangsaku. Maju ning arep. Pak Eko, pikir lho, Pak. Iya. Wis aman. Ngene iki mung guyonan bae. Guyon, Pak. Dadi ndak-ndake niki wau pun dawuh kula Pak Eko wis ngomong, anu Bung, iki kok sampe iki engko danaku ora nutut. Iki umpamane omah Bu ngatemi dibongkar piye. Iki omahe para tuamu. Oh, alah kok ngenesiran to, Pak. Pun Pak, mboten usah dipikir. Tenan, mboten usah dipikir. Ben tangga-tangga iki lurunan 2000-an. Ora. Sing penting ikhlas karena Mas Eko kuwi melok awake dhewe 10 tahun. Sudah keluarga, sudah sedulur. Pokoke bolo-bolo guyon maton ora mung Mas Eko tok. Dengenane sing macak Bagong mau. Ya, Pak Kolis. Pak Kolis ya ngono, Mas Eko ya ning kono. Terus apa kuwi sing Rama? Oh gak sida ning lak Rama. Sing sida apa ya? Kuwi lho rabi wurung. Iya. Ah ning kene kuwi Didot, ini kanca-kanca ya rono nglumpuk. Ini namanya kebersamaan. Kebersamaan. Jadi sebagai Nah pengen nanggap guyon maton gratis ya melok grup kene ngono lho jane asline. Paham ora? Maju ning arep nyanyi sing apik. Mas yo gratisan sing lucu le. Aku biasa aku disemangati Mama. Semangat, Tem. Ayo sing lucu. Iya. Nggih, Mak. Iya semangat. Ya. Semangat. Nembang sing apik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Malah diguyu. Nyapa? Nembang. Lah ya kok malah ngaji. Aku diwarai Pak Eko pokoke sadurunge apa-apa kuwi ndonga oleh. Aku kaget lho Pak Eko. Pidato assalamu. Islam to Pak Eko sebulan. Kaget. Lah awakmu ora ngerti nek ning omahe kono. Lho, tapi salate saiki tertib wis ora tau putus yen salat. Betul. Idul Fitri. Ya salat 5 wektu. Ditenono tangga-tangga ni. Sesuk lak apa meniki adan, kon adan suarane enak Pak Eko. Iki sapa iki? Sing kok tak berwajib kene iki sapa? Pak Eko niku lak teng Blitar, teng Griya Kula Kanigoro, sing adan beliau. Ning lak dikon sosok mboten usah. Biasa merendahkan hatinya. Padahal suarane ya ora? Ya ora, Cok? Kuwi ngajine mahrot tajwide Wah. Wong kok iso kaya ngono. Mbak Lilik wis ora kleru. Mas yo ireng kaya ngono kuwi. Irenge ra usah diomongne. Benjing kan darus. Kan darus. Sip niku sedina iso langsung entuk. Oh, dengenane takon kataman ning omah
3 wulan. Ataman lo 3 wulan paling gak 3 jam. 3 jam, 3 jam. Dhek iki mesti ngono kuwi. Gayane kaya wong ra duwe, padahal duwe. Nadane padahal iso. Gayane sambutan ya ora iso. Jane ya iso. Ale. Ben selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin amin amin. Mas yo kaya ngono ki Pak Eko tenan ta. Sing marai ngeten iki Pak Eko. Nggih. Sesuk ini wayah adan yo ngadani. Kan ngimami. Wayah salat ngimami biasane ngimami boyo. Salat Isya iku 8 rakaat. Lah. Isa kok 8. Udah beli sing ndek iki. Lah nyapa to Pak Eko? Udah beli sing ndek ngitem aku lali. Gumun aku. Ya guyon Pak, guyon. Ben main ning mobil urung magriban barang sopir. Magriban sik iki kancane ngono. Iya Pak. Biasane turu. Zumen Pak. Iki suatu kejadian yang sangat luar biasa. Ini Pak Eko itu yang sebelah kanan itu. Dia tidur itu di dalam pesawat Adam Air yang mau jatuh. Ini dia itu. Jane kae arep jatuh, kena rasido. Munggah pilote ngantuk. Ngantuk arep mudhun ngene, Pak Eko. Langsung pilote munggah neh. Ya itulah. Ya api-api. Cerita hidupe Pak Eko itu jan lucu. Lucu, lucu. Lagu senengane Pak Eko. Ya. Tuhan, tolonglah hambamu dari sengsara. Dangdut ya lagi. Sengsara karena cinta. Yo, 5 menit lagi. Lagumu ki apa kok 5 menit lagi? Loh, rale kuwi senengane Pak Eko, tapi lagune 5 menit. Ya ora kuwi sing tak karepne iki lagu digawe manten. Kok lagu manten? Iya no lek acarane manten kok ngawur. Mosok manten bukan soro. Lah awakmu ora ngerti sing 5 menit lagi pas zaman arep ketemuan kayak 5 menit lagi. Ya kuwi lah nggon lagumu. Pak Eko kenale Mbak Lili iki ning kono ngene Pak Narto. Pak Narto nggih. Mriku namanya Pak Narto ya. Pak Harto. Pak Harto. Biyen iki Pak Eko ning kene iki ngibot. Iya. Mesti ngomong aku. Wah, Bong aku ning kono ngibot iki ning kene Pak Harto iki mesti disangoni. Iya, lah kok jebule oleh Mbak Lili ning kene. Lah yo, Kowe kudu matur nuwun karo Pak Harto. Pak Harto nyapa kudu mbok iyani. Kuwi larane kuwi ora mungkin nemoni ngene iki. Nah, ngono kupingmu kok. rezeki wis saka kono lho. Asale mergo sampean ning kene terus ketemu karo Mbak Lili. Ora ngono Pak Eko aku yo nek milih-milih barang yo pilih-pilih. Pilih-pilih apik tenan. Dia kenane ning Jakarta, ngupane daster wong Lili iki. Loh, termasuk iki barang. Lah Lili iki cilik tukane gowedi tukane sapa? Lah kok jebul dige gombal ning omah. Termasuk iki barang. Golek tumpakan yo sing taune nom. Iya, maju ning arep. Oh gak Gawe anu puisi. Puisi antarane Pak Harto kenal Pak Eko terus mari ngono Mbak Lili ketemu terus rabi puisi sing apik. Nadane piye? pertemuan yang kene tang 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 tang. Aku sing musike. Oke. Kowe sing puisi. Puisi Pak Eko, Pak Harto ketemu terus nemokne Mbak Lili terus rabi. Judule kuwi. Pak Eko. Judule lho nyok. Judule mau lho Pak Harto lho. Ora ngono judule kok kaya drama cinta dawa wae. Lancane yo Pak Eko CEO. Ternyata Pak Eko ki CEO menyamar menjadi bakul cilok. Ora kowe kok masak kowe. perjalanan Pak Eko mencari cinta dan ketemu di sini Sito Rejo di rumah Pak Harto. Perjalanan hidup seorang keyboardis tukang piano yang bernama Pak Eko
Triyono. Dwi Triyono. Lika-liku kehidupan, lika-liku percintaan, dia tempuh untuk mendapatkan seorang bidadari yang bernama Mbak Lili. Berawal dari main piano, berawal dari main piano di rumah Pak Harto, ditunggoni. Apa bahasanmu lho? Ditunggu didatangi oleh seorang bidadari dari Sidorejo, Mbak Lili namanya. Dengan terkagum-kagum, iki uang apa gedruwo? Iki Ya lele. iki uang kok kaya Janoko. Ngono lho Pak Karep. Ini lagi. Oke, puisi cengoh ini. Pak Harto, orangnya kecil, CEO musik yang ada di sini. Toh, dia kenal bersama Pak Eko, jalan-jalan di Selorejo. Habis itu Pak Eko main musik di sini. Ketemulah bidadari yang nama Mbak Lili. Dia menghantar kopi Brasko. Mbak Lili melirik. Eko melirik, menjadilah cinta. Pak Eko adalah CEO yang menyamar menjadi macan. Mbak Lili CEO yang menyamar menjadi singa. Pak Harto, toh ganjel toh. Semacam singa, Harto ganjel toh. Pak Harto iki wong gede dhuwur lho. Lah percaya, kowe lah ro Pak Harto, wonge gede dhuwur nang blang. Blang. Roh. Sing ndi Pak Harto? Cuwilik niku. Olehmu gedhe-gedhene. Ya cilik tenan. Tapi ora awake dhewe sing nembang. Sing nembang kancane. Masih ada. Masih Karena banyak. di sini banyak teman-teman seniman, banyak teman-teman musisi, biduan dan apa pokoknya seniman akeh. Bolone dhewe guyon maton, sing lawas tukang keyboard, Yidu. Yudi, kayak Yidu. Wih anak ning kene. Komplit. MC teman Mas Joni Pengen botok MC iki teko kabeh. komplit kabeh. Yuk, sepotong aja bareng-bareng artis selanjutnya. Alah, aja foto iki sing mbok kene penggantenge. Yo, masuk juga ya. Sepotong. Ayo, 3, 2, 1 artis kondangnya Jawa Timur untuk Anda semuanya. Laden pada malam hari ini bersama Kopi Brasko Dan juga HS. Iya. Brasko berasa kopinya sehat tentunya. Inilah dia sinden permintaan dari Bunga Temi menego nyuwun sinden wanita Rai Nogo. Maju ke depan. Maju. Alat pencukur. Apa? Rambut. Oh, rambut. Maju ke depan. Maju ke depan. Wah, ya lah dicelok. Dicelok sapi ya. Kupingmu basah. Sopo? Lili. Lili. Loh. Lili ki mantene, Mbak Lili ki manten. Jeneng Lili kae ayu. Ah. Pantes. Lah kene rupane kok blekok moncret. Mulane Pak Eko iki golek pasangan iki mesti sing diawali li.
Dhisik kan arep entuk aku jane Pak Eko. Apa doyan Pak Eko karo awakmu? Pas mendem kae Mas. Kok mendem? Maju ke depan, maju ke depan. Coba matur apa yang kamu haturkan teman kamu, Mas Eko Dwi Tri Ono. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Sidoarjo, Desa Sidomulyo, Kecamatan Selo. Selorjo. Blitar ya Mas ya kene Mas ya. Duduk Kutub Utara. Mungkin Blitar takon. Sebab iki aku tak gendane iku kok kleru. Blitar. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe melu bahagia mergo dulure awake dhewe sing dhisik meh dadi wong lanang sing wis putus asa. Awakmu ngerti cerita kehidupan putus asa. Maksudnya piye kok iso? Pak Eko iku tenan. Piye? Enek 11 tahun niku hidup menyendiri. Dia berkultivasi, bertapa tenan ning gone anu Karangkates. Iki nyapo jeneng Karangkates kok rumah saku. Pak Eko ki wong meneng. Ya meneng. Ning alhamdulillah saiki wis entuk jodone maneh Mas. Amin. Muga-muga bahagia rumah tanggane. Amin. Barokah keluargane. Amin. Kabeh diparingi guyub rukun. Amin. Kemah lipah. Loh jinawi. Ayam tentrem, kerta, Kerto Banyon. Kerto Kerto Raharjo. Nah, Luar biasa sekali. ya terus Bu siapa Mas? sopo tulisane sopo? Bu Nah, Susu Mbok Darmi. Bunga Temi. Bunga Temi iki alhamdulillah wis entuk anu mantu sing bagus sih. Tenan iki. Wis tenang. Wis ora rugi. Ora rugi. Apa rugi wis golek liyane. Lah ya mulane kan Bunga Temi enggak rugi. Bunga seneng atine. Wong blater meneng. Tenan Mas. menang ra nek Mbak Lilik ki entuk anu Mas Eko iki wis tenan luar biasa. sip Pasangan sing wis anu radial sing Kok ora ideal. Kok ora jadi cocok. Ya mesti cocok ki lho Mas. Berarti pasangan sing Apa? Serabi. serasi. Maju ke depan. Iki tenan nih Mas ya. Lah mbuh aku ora ngerti. Kuwi genah tenan mantenen ning kono wedhek iki kok tekok. Lah ya iki tangga-tanggane lho sampe gumun ya. Lah nyapa? Ya ampun anu Bunga Temi duwe gawe nekakne Mas Percil. Wah, luar biasa. Sampai gumun Mas. Ya kok iso? Larang Mas ndek kene Mas tanggapane. Nyapa mbok omone wis tak omone Iki perlu ngerti to. Kowe ora ngerti, kowe mulih ora nggawa dhuwit. Ayo nggih. Engko mulai aja mbok pikir. Aja mbok pikir. Aja mbok arep-arep aja angen. Tenan apa piye? Ya iyalah. Lah iki dulure dhewe lah awak dhewe kudune perasaan. Kowe becek ora? Kowe sik kaya apa ora? Yo becek to Mas. Becek piro, Mas? Amplope tak siapne. Becek piro? 15 to Mas. Sak yuta 500. 15.000. Ya salah. Awakmu setidaknya yo sebagai koncone Pak Eko sing sugih. Kuwi ndandake 2,5 juta. Tumpamu lho mobil gedhi. Mobil gedhi. Gedhi iki paling gak iki Pajero, Fortuner, yang pokok ijen. Ya ijen. Nembang ya Nduk Cahyung. Iya iya. Selindro ya Nduk. Oke. Selindro Mas. Tapi yo po winter lho Pak Eko iki. Iyalah. Poso kan biasanya tanggapan sepi. Terus? ya iki terus rabi untuk buan. Aku sok ya arep ngono aku. Iya. Amin. Omongan itu adalah doa. Ah. Kok iso ki ngerti apa ora? Pinggirmu ki apa? Son. Lho. Sing kuwi lho gedhe bangunan gedhe. Jet ra ono bangunan kok ya. Dong Masjid isih kotor. deng. Masjid isih sedang. Apa nadane? Ya kuwi wis. Delokas poso.
Lah kuwi ngandani to, Mas. Kowe pengen poso. Kowe Poso. Ngelekne masyarakat awake dhewe seneng-seneng noleh ning aja nganti lali sesuk ngibadah. awakmu lak poso. Ngono kuwi kowe roh ora edukasine poso. Edukasi aku wong-wong sing tertib, Mas. Tahun wingi ya poso. Lho piye to? 30 dina aku gak mokel blas. Ora mokel blas, poso terus. Sing ngomong sapa? Lah kuwi kok gak mokel blas? Lah posoe ora kon mokel. Ya poso. Ya kudune poso kudu Poso ki menahan rasa lapar, Nah, hawa nafsu. Lah kok mbok pameri ngono, Mas? Kowe biasane iki lho, wong nek ning sak apa ki poso imsak biasane jam piro? Wayah sahur. Imsak ya jam 3. Imsak. Apa? Imsak. Imsak. Lah iya. Lah ya. Jam piro? Jam 3. Jam 3. Nek aku ora, Mas. Ya ya. Aku tak luwi. Mosok imsakmu jam piro? Jam 6. Kuwi jenenge sarapan. Ora imsak kok ngawur ya. Kowe poso. Karo ya jal carane poso. Tata carane poso piye, Mas? Poso kuwi maghrib Maghrib buka sithik yang manis-manis. Manis-manis. Minum cola, paham Iya, ora? iya, iya. Mari ngono isaan terus Tadarus. Tarawih sih. Iki lagi darus nih. Oh, terawih sih, Mas. Taraweh terus tadarus. Tadarus, Mas. Mari tadarus jam 2 bengi, bocah nom-noman, bocah cilik-cilik mesti do mlaku ning dalan, mesti muni Gugah poso. tok tek tok ding dong tek dong tek dong tek sahur sahur. Sahur. Bapak-bapak, ibu-ibu. Aku tak sahur sih, aku tak sahur. Monggo kula aturi sahur. Sak menika sampun jam kali monggo kula aturi sahur. Sahur. Bapak Ibu monggo kula aturi sahur. Kenalan, ya sekelem. Imsak. Nak wis imsak kuwi Ora entuk mangan. Wis Jane kok cowopet to, Mas. pas lho mau awake dhewe kawanan. Nek wis imsak, Imsak gak boleh makan. nek mangan Batal. Ora poso dosa. Mari ngono poso sawan menahan rasa haus, lapar, hawa nafsu harus kita tahan. Omongan aja nganti sing elek-elek metu. Mari ngono magrib le dung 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 dung. Dang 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 dang. Buka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. buka, Mas. Bukannya manis-manis. Bukannya manis-manis. Minum aja sedikit. Mari ngono magriban, Maghrib terus salat isya, tarawih, tadarus jam 2 lah kok cah nom-noman Gugah. dung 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 dung. Ayo ngomong. Sahur. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga masyarakat Sidoarjo, pun wajine sahur. Imsak. Wis enteh. Ora oleh mangan. Ora. Paham? Dilat iki gak oleh. Wae entuk. Mas yo dilat rasane kuwi dosa wis batal. Dosa. Mergo diniati Nyapa aku mau keramas barang. Lah iya, suwen kuwi masalahe. Tapi kan wis entuk amal gugah. Jam 1 ndang melek. Awan lho. Awan. Ora leh turu, alas meneng. Luwe. Menahan rasa Lapar dan hawa nafsu. Nafsu. Kowe mau sahur karo apa? Aku sahur enak-enak, Mas. Iwak pitik. Wah, aku karo gedang wis cukup. Wis sahur ora? Aku rong dino rong sahur, Mas. Ya wis. Loh, mari ngono terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buka. Buka kuwi ngombe. Ngombe. Ngombe sik. Ngombe we. Ngombe oleh, Mas. Batal nih poso. Wah, engko kowe nganu kurang akeh. Soale menahan haus sehari nanti ion-ion ditumpuk kurang. Aku lemas. Paham ora? Ah, Mas. Paham. Lah kok mari ngono terus magriban, Maghrib, terus Isa tarawih. tarawih darus. Darus. Lah kok jam 2 bocah-bocah ngejar-ngejar kancane sahur. Sahur. Bapak-bapak, ibu-ibu monggo kula aturi sahur. Sak menika sampun wancinipun sahur. Imsak. Gak entuk mangan. Kabeh mangan. Nak wis imsak gak Imsak. entuk mangan. Paham? Wis imsak. Imsak to. Ya, Bar kuwi poso sedina nuku. lah kok mari ngono nek magrib dung. Wes. Batal nih poso sik.
Awong malaka suntu. Babika. Babika amantu wa ya after birahmatika ya arman. Ape. Enak ya? Enak. Telung dinoan mok lebon banyu tok. Apa Ibadah ibadah amal kesaenan. Magrib mari ngono magriban. Magrib. Mari ngono isaan. Bisa, Mas. Terawih. Terus jam 2. Jam 2 tok tek tok. Sahur. Monggo bapak-bapak ibu-ibu kula aturi sahur. Sak menika pun wancine sahur. Sahur. Imsak. Wes ora oleh. Imsak ora oleh mangan. Imsak ora entuk mangan. bisa karepmu ora. Dosa lho weh, dosa lho weh. Dosa poso-poso kok mangan iki lho. Aku gak apa-apa. Ora oleh. Ngono kuwi ora oleh. Ora oleh ngono kuwi berarti kowe gak iso menahan hawa nafsu. Harus nabi aku tekan kamu. Relax kowe iki omong apa? Gak oleh paham. Sokor banyu. Sokor banyu nentak. Mari ngono wis sesuk bodho, wis gak nek Bodok kenek buka. Ngombe gak ora. Loh. Bodok wis takbiran. maju. Terus menjalani kehidupan sehari-hari. Ibadah kaya biasa. Apa nek iki kowe? Nek Banyu nentak. entek. Entek lho nyok. Loh, nyapa? Nyapok lho. Entek lho. Imsak. Imsak nembang penak iki suarane. Ya berapa? Iya berapa imsak. Mbok menawa duwe utang. Bari yo bodo pertama kedua. Mboke. Kowe dadi mbok, aku dadi anak. Oh iki ceritane iki saya Pak Eko ya. Mboke. Sing nandur terong gede-gede kae. Kuwi entek. Entet kuwi. Entek kuwi. Aku njaluk ceritane gak oleh karo mbok. Oh iya. Dirabekne. Sopo? Ora oleh, ora. Aku mboke itu. Mboke iki sapa? Ora entuk to, rumah sak. Aku iki mboke. Oh ya mbak ya, aku asistene. Piye, Kowe arep sapa ngrabi sapa? Anakku arep mbok rabi. Mbok. Aku tak rabi karo Lili, iki ceritane Eko. Piye? Aku tak rabi karo anake sampean. Sing mbok duweni apa? Aku ora duwe apa-apa, mbok duwe ku niat. Niat ingsun. Poso Ramadan. Masalah. Aku di Iki bunga temi iki sik terusan poso, Mas. Ka Kurang dhuwur. iki lho. Sapa? Sono kita. Wedok. Sono kita. Lho iki bulu mencing iki diujukne. Kok angine saya rapet, kuwi metune swara cilik. Maksud ta? Ya, Gulu menjengmu ndi? Nak lanang mesti kan Karo Tunjukne. Gulu menjengmu ndi? sing mentol kuwi lho. sore. Lah. Sing mentol sing Gara-gara mau ra sahur lho mengisor. Opo hubungane kuwi? Karo lanang, Mas. Endi ta? DMC. Wis dipetek kuwi wedok. Petek Oh, gombak. kurang banter, Mas. Kurang pas. Ya. Ayo. Arep pembunuhan. Karo Prabowo ya? Iya. Prap. Kowe ben dadi mboke. Ben dadi mboke. Ya. Lah awakmu dadi apa? Nyapa kok nyanyi kuwi? Bintang. Lah apa kok nyanyi kuwi? Yo manut to coba. Maju. Manut to. Paling gak nyanyi sing anyar. Manut to. Aku maju. Yo lah. Yo. Sing anyar. Yo. Gerakane.
sing mabos dengkulmu. Pertel dipelas. Pelas blasmu. Iki lho manut iki lho. Intinya kacamata mama udara. Iki lho jaluk iki lho masak. Iki lho TikTok iki lho. Lagune Ini lagu apa neh iki mana intinya? Ya. lagi bola-balik biji mabos terus iki. Mas Deta tumplak-tumplak lho ya. Seceritakan pada bintang-bintang kau hilang di malam panjang sutara dagi yang panggil sayang niat panggil kau pulang sirna senyuman manismu sisakan nama sudah lalu jauh berkelana so sakit kau ada di mana. Kowe iki yo ndang nyanyi nyo, kowe iki lho nyanyi. Kaya iki kowe lagi nyanyi kene nyanyi. Gantian Gantian. Lah ku opo? Yo, Ini mah kaya kowe mau. Keting mabos, pertel dipelas. pelas blasmu. Kowe iki nyanyi yo nyuk-munyuk. Iya iya iya. Nyanyi ku lho. Dan Dak. Ini lho deng. Ku lho digawe anu lho. Digawe kuwi jenenge anten lho. yo Ben, tanteni yuk. Itu kan kowe 10 raja kita pateni bocah iki. Tanteni. Ayo. Masuk. Enam, pitu, walu, songo. Iki lho nyanyi. Lah kok malah kaya Iki lho jauh salah hitung-hitung iki lho. lah opo lagune? Lagune manten iki lho. Mergo iki urung KUA. Oh KUA. Ah, iki urung digawe mulane ndek rada Lah nadane lah tak Lah enak. Lah penak to. Yo, KUA. Nyok. Nyok. iki lho kendang nih. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Lah. Saling jaga, saling cinta, saling apa nek? Saling hormat. Kowe lali tenan. Aku lali ora tau manten lho, Mas. saling cinta, saling hormat, saling jaga, Saling saling ridho, Lah, musyawarah untuk safakat. mupangan blasmu sakinah. musyawarah untuk mupakali pelajaran IPS. Sorry. Ayo, Ayo Mas. janji ayo. Ayo. Nyok. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Nah. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Nah. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Nah, karepku yo iki. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Teng, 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 teng. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Nah, karepku sing ngene iki. Berpasangan, Wes. Pisan tok ae. Lek kadung apal. Iya. Rasane minor. berpasangan. Iki lho beda wis Iki wis beda. Oh, anu wis beda ta lagi. membiak mayo Senengane Pak Eko. Suarane Hak nomor telu teh. Gandeng belam jangan. Ayo. Sopora. Sapora. Nyaram yai
segara Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri gedang rojo saturung dipangan condong timbiang borong yang merkudu Jadi nek karo nyanyi aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri gedang rojo sajurung dipangan cocok timbiang borong yang berbulu mas yuk enak kan jaluk orang tuh Jaluk. aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri menjaluk orang Aku ya gak enak. Ya iya kabeh dikeyok ya dirasa. Tenan ya. Iya. Iya, Mas. aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun gedang rojo sajurung dipangan cocok timbiang borong yang berbulu alah penake bido aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri gedang rojo sajurung dipangan cocok timbiang borong yang berbulu alah penake peng pitu aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri gedang rojo sajurung dipangan cocok timbiang borong yang berbulu Ciko lupa alah penake peng 10 aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri gedang rojo sajurung dipangan cocok timbiang borong yang berbulu Ciko lupa mau itu bolu sama penake 100 aring-aring ya ampun Dek mati Dek Mbak. Mbak. tangi mati Dek awakmu semaput to? wis ben Jangan obat. Obat apa? Oh, obat. ceko Loh, ayo. Sopo neh? Mudin Masa mudin? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Niki leres daleme Pak. Saking kaude, Pak. KUA. Kula wakilipun Pak Katirin Mudin. nggih Perkarane kan kula kan bisa ijabakan manten. Pak Mude. Pak Sarung. Mudin Pak ketok, Pak. Sarung. Pak ketok. keduren Pak Dibenake sik. wonten dawuh pripun Bapak Anu kula jere kan ngijabne manten. sampun ijabe kalau wingi sampun Dereng sawah dereng nyeluk kula. Kula kan Mudin saking Ngayogyakarta. Mas
Mudin kaya Mudin resmine yo iki. Mantene pundi, Mas? Mantene niku teng mriku tesekan. Mengke dijakne riyen. Oh, diajak teng mriki. Dikrane riyen. Dikirane. Didongane riyen. Oh. Terus mengke kan anu to, napa niki mantene rambutnya kan kurang rapi. Inji. Ditimbali monggo Mas manten. Dijapne sakniki Pak Mudin. Ora dikrarne, dikrarne nggih. Meja golekno meja. oh bacaan sik to. Ya apa? Meja biliar. Ya paling gak meja nggo musuhne bacaan sik. Tet. Monggo Dek. Mas Manten, monggo. Yo Mas Eko. Kali Mas Eko. Pak Eko. Mriki apa nontone pun yo Mas Eko. Mas Eko tindak mriki. Sae Mudin pun ngantosi. Ayo Mas Eko pindah mriki yo Mas Eko, yo Mas Eko, Mas Eko. Mas Eko. Monggo, Mbak, pinar. Oh, sak matur suwun, Mbak. Pinar, Mbak. Benar. Loh, lha kan Pak Sepur. Lah kok sepur-sepuran. Matur suwun, Mbak. Matur suwun bukete, Mbak. Terima kasih. Nomor piro? Gejer iki Pak. Mriki lho Mas. Mosok iki Mas, iki bapake manten to? Loh, Bapak manten. Ya iki Bapak. Bacok. Iki nggih mantene, Pak. Manten iki. Oh nggih. Kocone. Ya, iki kula matur sepur. Kula rasa ngamak karo Mudin to kok. Pun jangan Pun manten. sampean krarne. Lah ijabe sampun galek ke karne niki. Mriki Mas, pinarak mriki Mas. Oke, kula teng mriki, Pak. Nggih. Seksi, Pak. Seksi. Tangane wedoke mlumak kok moncrot opone to urung. Tangane wedoke, tanganmu kok. Ya Allah irenge. Iki Mudin, sampean aja. Mudin. Sampeyan iso. Mudin kula. Ya mboten. Ning sampean ngenyek manten lanang ireng. Karo bunga temi wis diplitur Mas. Kok padane meja. Dilirik, manten wedok dilirik. Carane nglirik piye carane nglirik? Ah. Sing wedok wis serot. Diwasi enggak? Aja guyu. Kode to, kode. Pokoke nak kok ngono seret sing lanang. Ning mboten adep-adepan mawon to, Pak? Mboten ngeten mawon. Ngeten mawon? Kersane penonton ngerti. Oh, nggih. Kula niki Mudin saking Ngayo. Yogyakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para rawuh sedayanipun, ten mriki kula wakilipun Ibu Ngatemi sakeluarga. Mbok pilih dalu menika badhe ngikraken manganten kalih. Manganten kakung ingkang larengan asma Bapak Eko Dwi Triyono Salangmarupun Selarejo. Nggih. Sing Pak sampeyan ngomong apa jelas. Sampeyan iki Mudin lho sing jelas. Mudin. Mudin saking Yogyakarta. Eko Dwi Triyono. Kalian Mbak Lili. Sopo jenenge? Lili Nur Indayati. Nur Indayati. Mugi-mugi asal donga panjenengan sedaya mugi-mugi mantan kekalih mboten enten alangan sawiji napa muga-muga sedaya ingkang para rawuh muga-muga kangkang rezekine ingkang dalan kinurmane sedayanipun. Nggih. Mugi-mugi kesengit-sengan para rawuh sedaya para bakul cilok bakul permen sedayane muga-muga mantan kekalih anggene nikahan mboten wonten alangan sedaya punapa dadi keluarga ingkang sawada mawi krawata sedayanipun. Kanthi kesengit-sengan kami daya ingkang bawah sedaya Sidomulyo, dana Sidomulyo dinten tasik damu, ngambene desakan desa Selarejo. Danya Sidomulyo Selarejo ngenteni danya Karang Kates dinten Jekulian suwi. Akhire terus boten sida mampir wonten suka sedayanipun. Nggih. Mugi-mugi senes Iki lho kok suwi men to. Mudin. Mas, Mudin lho, Mas. Mudin. Yogyakarta. Ayo. Mangke kalih menika ingkang wani Pak Asma mugi-mugi anggene nambah damel rinten kelawan dalu mboten wonten alangan sawiji napa kanthi seseren agen beri Pak Basuki. Ya kok Mudin. Ora usah disebut. disebut nek enggak usah. Biasane paling ora iso. Wis ngaturi pirsa dateng Pun dinten 7 mekenan. donga cara Jawa kemawon. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma Linda Blindi Suka
Sugih meri. Sugih meri. Manten wedok. Manten wedok. Ayu kaya widodari. Ayu kaya widodari. Manten lanang. Manten lanang. Kaya lanangan babi. Waktu iki nganteni. Widodari paling gak yo sing cocok asale. Mudin Mas, mudin. Mudin saking ngendi? Ayo kanto. Iki nganteni lho kok sembok, Mbak. Niki sampun. Allahumma. Allahumma. Ubat-ubat. Ubat-ubat. Manten wedok. Manten wedok. Ayu impet-impet. Ayu impet-impet. Nyawang sing lanang. Nyawang sing lanang. Kudu kebelet. Masa nyawa selang. Model lho, model lho, model. Iki lho moden Lah iki. iya. Yogyakarta. Pun saniki mbarep mriki. Mantene mosel, Pak. Jadi anu geser anu Mbak Lili. Mriki, Nah, mriki. niki diruat riyen anu manten lanang. Kesane Kesane mboten asik. Mbak, sampean aja ono kecipratan getih sampean kira-kira. Anu pancen dhewe dhewe Mbak, sing manten lanang sik kula gek diwiran sampeyan. Diruat sih, Mbak. Diruat sik Mbak. Apalane barang ngono. Piye? Aku lagi ero iki lho. Nyapa? Jebul Pak Eko nono maneh mbulus. Lah aja iso. Munyeng-munyenge telu. Model, model, Boten lho, boten. Ngayo Jakarta. Niki kedah diruwat kula pundhutne. Nggih, nggih, nggih. Asale jenenge Pak Eko Dwi Triyono niku anak nomor 4. Nggih, nggih, nggih. Catur. Catur. Tri telu. Iso tri kok papat. Lah yo Eko Eko iki siji duwi loro tri telu. Berarti siji loro telu. Model ngayo Jakarta. Ayo Jakarta. Kersane mboten gatel lali, Mas. Nyapa, Pak? Kersane mboten gatel. Mengke lek kenean nganu rambut, mengke kan gatel kan kedah diruwat. Oke, oke. Tenanan lho iki dulurku lho iki. Oh, yo biasanya nek dicukur iki gatel lho, Mas. Kamu deh, biasanya lah yo gulu tok ngono to, Pak Medin. Iki sebabnya ruwatan. Ruwatan. Nggih, nggih. Model saking Ngayo Jakarta. Main musik. Dicukur sik, dicukur. Iki dulurku lho iki. Mas, aja mlayu lho, Mas. Manut to, manut to. Syukur lho, Mas. Penak-penak. Lah kuwi guntinge samono. Model, model. Main musik. Rambut, Mas. Rambut. Disawang jenengan nek nyawang rambuté kok dikethok gulune. Mantun digunting terus dinyapane Pak Pak. Iki kita Iki dulur lha kok sampe mbok graci matene. Ngilaki sengkala. Oh, Mas. Lah sekolah kok nganggo gratis iki lho. Sengkala niki rada angel iki model nyanyi Jakarta ngene iki. Main musik. Zaman lapas dhisik panjenengan. Sampun Pak Mudin. Kantong anu Mas, kantong nilai Sukertoni niki muga-muga barapi rezekine lancar. Amin. Muga-muga keluarga Sidomulyo, Sidoarjo khususnya muga-muga lancar nyambut gawene. Amin. Sing kene sing. Apa nih? Kasih Pak Medin. Ada iki paling nang ruwat Sampeyan mari Pak Eko. ruwat iki tenan. Nilai sengkala. Oh, ben resik, Mas. Kalau seko keluar Baliyo ngula alah Kalau sekolah Baliyo ngalah, Baliyo ngitat. ben salah ben. Tabrak. Pun. Sampun beres. Pun ruwatane Luar. luar. Wes kancamu ra mbok bayar apa-apa sepenting iso brujuk. Pak Lili. Saniki Mas, Mas Pertil. Samenika acaranipun ngelungi amplop bermacam. Oh nggih. Ngelungi amplop kanca-kanca, ngelungi amplop teng mriki nggih.
main musik. Pripun Mbak Lili? Pun berubah to wajahe? Pun diruwet Kaya blowi. Sampeyan pangling mesti. Ayo, ditone mulai kono kabeh. Biasane piye? Ayo. Main musik. Ayo kata-kata. Hadirin sekalian, untuk para tamu undangan yang ingin bersalaman dengan mempelai berdua bisa langsung bergantian menuju Mbak, depan. sampean kono Mbak, aja nyusul Mbak. Saya durung zina Mbak, enteni sik. Ayo, ayo maju. Ayo, ngadeg. Kok kono ngadeg. Ayo. Ayo joget. Ayo Jangan takut dengan manten ya, ya. Manten sudah diruat. gendeng asli balamnya. Kupon jalan sehat beras kode. Yo, konco-konco liane rene, sinden rene, sinden. Halo, salam non yang mantan dok lan gowo amplop salam non dok. Yang ingin bersalaman dengan mempelai berdua bisa langsung bersalaman. Maju Pak Eko. Pak Eko atau maju. Selanjutnya kita foto bersama dulu dengan temanten. Ini Mbak, tengah. Ayo maju. Mas, sampean teni kono sik Mas. Foto sik. Nganteni kuwi. Nganteni kok ngenteni. Yuk kita foto dulu. Nyanyi Cah, lagunya apa Cah? Ayo, gulu pedot Pak Eko. Oh iya, duet dengan istri. Penonton jangan pulang dulu ya. Duet dengan istri gulu pedot Pak Eko. Karena ada hadiah dari Cak Percaya. Iki aku karo nyebarne Brasco ning kene ya. Terima kasih untuk Brasco yang menyupport pada malam hari ini dengan rokok HS. Ya Cok, gulu pedot Cok. Hadirin pemirsa sekalian yang berbahagia, rupa-rupanya guyon maton harus sampai di sini saja untuk menemani para hadirin semuanya. Dan tentunya atas nama dari seluruh kerabat kerja yang tugas, saya mengucapkan banyak terima kasih dengan segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan. Dari kami saya Gini Bila Taufik Hidayah Wabillahi Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.